Donya ki isine ujian le, yen atimu ringkih kowe bakal gampang nesu karo kahanan. Ning yen atimu wis mateng, kowe ngerti, sing abot kuwi dudu ujiane, nanging watakmu dhewe. Donya iki dudu panggonan wong manja, sing karepe mung penak terus saben dina. Kadang ujiane lewat duit seret, awak kesel, kulawarga ruwet, lan ati sing mumet. Ana uga ujian saka sedulur sing gawe panas ati, padahal getihé isih sambung karo kowe. Sing paling nyelekit, wong sing wis kok tulungi malah balik ke nglarani. Kuwi tenan ujian ati. Nanging aja kabeh kok sambati le. Aja kabeh kok salahke kahanan lan nasib. Akeh wong ora maju dudu mergo nasibe elek, nanging mergo watake seneng sambat. Atine gampang panas, pikirane kebak iri, mripate sibuk nyawang rejekine wong liya. Wong liya maju, kowe nesu. Wong liya rejekine kebuka, kowe malah maido. Lah yen uripmu mung nyawang piringe wong, kapan kowe syukur marang panganmu dhewe? Donya ki isine ujian. Sing diuji dudu mung dompetmu, nanging sabarmu. Dudu mung awakmu sing kesel, nanging adabmu nalika kowe lagi ora duwe apa-apa. Gampang dadi wong apik nalika kabeh lancar. Sing angel kuwi tetep apik nalika digencet. Nalika diremehke, dikuciwani, lan ditinggal wong sing biyen ngakune setya. Kono ujiane. Akeh wong yen diuji langsung berubah. Biyen alus, bar susah dadi kasar. Biyen rendah hati, bar sugih setitik dadi gumedhe. Lah kuwi watak asline metu. Ujian kuwi kaya geni le. Emas dadi resik, plastik malah dadi mambu. Manungsa uga ngono. Sing atine tulus dadi wening, sing reget metu ambune. Aja kaget yen urip ora manut karepmu. Kowe pengen cepet, Gusti maringi dalan muter. Kowe pengen ayem, malah diparingi perkara. Kuwi dudu disiksa, kuwi lagi digembleng. Nanging yen digembleng kok sambat terus, kapan dadimu le? Besi wae kudu dipanaske dhisik. Sabar kuwi apik, nanging aja dadi wong goblok sing terus-terusan gelem diinjak. Legawa kuwi mulya, nanging aja nganti pasrah marang wong sing ora duwe ati. Dadi wong apik kuwi wajib, nanging njaga awakmu dhewe ya kudu, aja lugu kebangetan. Aja kabeh wong kok bukake lawang. Ora kabeh sing mlebu omahmu nggawa berkah. Ana sing mlebu mung kanggo ngacak-acak tentremmu, banjur lunga ninggalke rusak. Lan aja sok rumangsa paling nelangsa. Saben wong duwe ujiane dhewe-dhewe. Sing mesem durung mesti ora lara. Sing meneng durung mesti ora remuk atine. Elinga le, sing menang dudu sing ora tau diuji, nanging sing tetep njaga adab nalika atine diuji.